Kipas lho ramu niket mau sing mbok kon mateni apane? Ya aku dek kaya koyo angin trae iki angine ning kene iki banter. Banter ya? Iya. Alah, mak sing ngarep nek ngantuke ngono ya oleh mak. Ngono iku kok mah lho pamit arene pamit ndelok ketoprak pol ngarep aku ngono. Aku pol ngarep apa ndelok mbane manggolo tekan kene malah. Bubuk ya. Ya nggih. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sedaya kemawon tamu undangan Bapak Ibu Kang Mas Bayu, mboten katalupan ingkang kinurmatan yang punya gawe alias ingkang kagungan kersa. Mas Asmul, Mas Mul, Mbak Anis. Mbak Anis. Anggone ning ndi? Mbah aku gak weruh nek bengi peteng. Peteng ya nek bengi. Peteng ya. Nggih, sembah nuwun sampeyan bali kula sakanca dalam rangka acara hiburan seneng-seneng. Nggih. Mergo adike sing dihitan iki wis ilang sekolahane Mbak I. Nggih, diabius seger waras, amin. Panjang umur. Pokoke tambah pinter tambah saleh ngono dongane nggih. Sak bibarene Mbak Li Wahyu Manggolo rezekine sing duwe gawe Mbak Anis, Mas Mul, muga-muga ya kaya banyu sing mili. Duwres ya Rom. Ya mau duwres pol ya. Duwres pol. Ndelaleng alhamdulillah bareng ketoprake mulai. Udane wis ngalih. Wis terang. Muga-muga penggalihe sing duwe gawe nggih adem ayem. Nggih. Sehat, panjang umur. Sedaya mawon nggih kanca-kanca yang hadir juga saking kawasan mriki piyambak. Nggih, saking Saleh piyambak. Saleh punya, Pancuran punya. Iki ya Allah. Pak, iki bapake sapa? Bapake Mami nggih. Bapake Pak, jenengan kok ngamping wonten sisih tengen lho Pak. Teng ngajeng mriki lho, Mami ku yo gak dikon ning ngarep kok Iku wae kursi ndereken. Malah ngamping ning pinggir ngadeg iku lho, Mi. Pak sugeng dalu, Pak. Nggih. Monggo mungkin nderek nembang napa mbeksa nggih Pak nggih. Nyawer bareng. Nyawer iku aja bagiannya sing tuwa. Aja. Bagiannya sing Oh, sing nomae ya, sing tuwa ben besar. Lah iya, alhamdulillah nggih pokoke sedaya mawon pinaringan seger waras dalu menika. Amin. Ayo aturi tembang-tembang sing kanggo hiburan kanggo tambah kan. Ngatah, tambah anyep-anyep. Mumpung di streaming bareng RHS, WM Lighting juga Kantong Channel. Ada 2 permintaan yang aku terima Mbak Iin. Iya. Ada Puspita Nala juga Tatu. Oke. Ucapin makasih sama Dedek. Terima kasih Dede Amel. Iya. Semoga rezekinya tambah banyak. Amin, dapat kiriman moga-moga duitnya ndang lumpuk ndang bali nang Indonesia. Ada Puspita Nala dulu ya Mas, saka dulur Seren yang lagi nonton streaming. Halo. Ya, pokoknya streaming ini ribuan. Ya. Yang ada di dalam negeri, luar negeri. Luar negeri banyak. Sangat dulu deh. Monggo, mbak menang saking tuan rumah badhe ngersake tembang nggih semonggo. Ya. Cus. Yo!
channel RHST. Ada juga Jamusi. Kemringgo malah wajahmu ki sansaya glowing kok, Cin. Glowing? Iya, dadine ketok. Ketok piye, Rom? Kumut-kumut. Oh, glowingnya ki kumut-kumut. Goyangmu ki rodok seser gak masalah ben keringete ndang metu ya, Cin. Iya. Apa, Cin? Mas? Kok Mbak Asmara Mbak- kosongan, Mas. Nganggo mie biasanya, Cin. Nganggo mie pentolnya dulu. Nah. Ngono ya Mas, cocok kerah ae Mas nek tanggo biru-biru sawerane ya kudune biru-biru. Aja dana uang terus nek ngono iku terus kok iso. Kondi ku mang. Sabar. Iya Mas. Kok sapa? Kok watono?
Ya Allah masih ku mangsangu nggo tumbas kopi ku mesti ya ampun. Nah, saya kene pemuda-pemuda pancuran semuanya Mbak. Aku tadi di sawer Terima ya. kasih. Terima kasih ya Mas. Mungkin ingin request juga boleh asalkan aja. Oh iya. Kayak Mas mau ya. Kayak Mas biru-biru. Kalau. Nah, iki biasanya nonton no? Biasanya yang lampu mau aku. Oh iya. Katresnan sejati. Oh Betul. iya, tadinya permintaannya apa iki, Cin? Ada ayang-ayang, asmara, katresnan sejati, tatu mau. Asmara sek ya? Ya. Aku tak istilah soalnya tatu mintanya aku Oh yang iya bernyanyi iya saya. iya, boleh. Tatu itu udah ya sing gampang gitu. Sing piye? Tatu, aku sayang ibu. Dua. Satu som. Kowe aja ngejak gelut tengah wengi kowe. Lagi tatu sing endi iki maksudnya tatu sing endi? Aja kaya ngono aku kok nek mau antemi kaya mang lho, Ci. Di tak pekno palu mang lho kowe lho. Mang keprukan mang lho, wedi aku. Iya, Kok keprukan. bendino kok tukaran terus. Lah can mergaweane dapukane tukang-tukaran, Rom. Nek awak dhewe ya bendina rino wingi dikon bergoyang terus. Nggih. Wonten asmara nggih Mas nggih. Kamu mau bernyanyi asmara? Boleh. Oke. Asmoro. Asmara iki. Asmoro to. Asmara tok. Ya, monggo. Japartin iki mau ngetek apa ora? Urung. Bila tak ada lagi sayangmu yang tulus untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna. Bila tak ada lagi cintamu yang indah
Iya Mas. Oke, bro. Ya ampun wonten asmara sampun nggih. Buat Mas yang punya juga Mbak yang cantik-cantik, juga buat om-omku yang ada di depan iki ikut bergoyang Mbak. Bergoyang bersawer. Mau ngerusak ayang-ayang ya? Nggih, ayang-ayang. Di program Mas, tapi iki aku ada himbauan penting sayang. Apa bareng? Himbauannya ditujukan untuk bos wedok Ya. untuk segera nyawer. Oh iya, mumpung ning desane dhewe. Iya ya. sayang, terima kasih ya Mak Mia. Tadi aku sudah diambirin apa Kuwe sih? sing mampir, Rom. Oh iya udah diambil ke. Nah. Aku Mam Siti ae tak aku wah karo kanca-kancane soalnya sak ketoprakan mampir kabeh kok. Tenang aku gak mbodoni Tapi rong piring mang sapa ya? Apa aku ngipi aron dalu mangan rong piring ora di iku sangga mang. bayanganmu menune akeh banget nganti aku bingung mulanya aku milih siji wae sithik kok penting wetengku wis nyaman kanca-kanca uman kabeh gitu sayang. Aku. Kok pokoknya nek arom iku arom iki ngapusi kok delane FB Pro kok ana postingane kabeh iki. Kowe kok fitnah iku mak edit iku mesti. Ya pokoknya himbauan penting ya, himbauan pentingnya baleni ya. Penting. Himbauan penting untuk Mami Lasrin, wedok, Basa ya. Wedok disegerakan untuk menyawer anak-anak semuanya. Iya, pokoknya iki himbauan penting Ya, iki. himbauan penting. Mau Hah? gak oleh, Mau, gak oleh, gak oleh, ngono gak oleh, iku, gak oleh ngono iku, gak oleh Gak oleh. modone. Transfer. Gak apa-apa nek gak ono cash. Rekeningnya siap iki sudem loh. Gak, monggo Mas, ayang-ayang, cus. Masih mau nyanyi? Nyanyi enggak? Mbak Arom yang nyanyi. Aku nyanyi Batu Ci. Rejelane kuwe kok so. Ya iku arane mang dua piring nyanyine pengakin. Ayo bernyanyi sayang. Mintanya Mbak Arom nanti kecewa loh, jangan gitu.
kecilku, cantikku, semokku, semok kayak blok. Iya, semok kayak blok wok. Kok malu-malu kenapa toh? Wong main di desane mamine sendiri Iya, lo kok iso kok malu-malu malu. terus. Kaya Mbak Arum ke Mbak Yesila. Malu-maluin. Kok malu-malu Loh, iki kenapa? bebote golek nggo kowe-kowe lho, Nduk. Oh iya Mbak iku lho Pak De. Pak De. Iku mesti lagi lekasan iku. Ngidam iku mesti bojone. Apa niki? Ketara ao. Apa niki? Mbah kono karepem pokoke DJ Wah. jare. Hah, ngene iki lho sing tak senengi. Ya Allah, ya Allah. Dari Mas ada bukit berbunga. Jangan bertengkar lagi saka nganu mau lho, Cin. Ya. Saya biasanya nonton kuwi lho, Cin. Ya. Nah, iki diaturi tatu sik ya, Mas ya. Mm. Dari Dede Amel yang ada di Taiwan. Semoga cuma laku ya, Dek. Jangan Iya pernah kamu dong. menyandang tatu ya. Jangan. Cukup kita ya, Cin. Jangan dong. Gak oleh kene iku tatu padha ae. Kenapa ndek ngeblek kok sih kan langsung berokan ngono kok iso. Iya, Rom iki bekasnya akeh ngene, Rom. Loh, Bu, niki ajeng lah napa, Bu? Kok dilempiti, Bu, layare, Bu? Ngantuk, Nduk. Ya awal ya, Bu, mbaknya lagi metu malah arep ditinggal Iku mangkok. malah seragaman Rom sing nonton Rom. Apa? Iku seragaman kabeh apa Ilham iku rene iku. Oh, seragaman ijo-ijo. Kabeh koyo awak dhewe biru ijo. Puterai kok rezekine ora anak sing delok. Oh. Kaya tak wei kata-kata mutiara lho ya. Apa? Tatu ya. Sabar dong, Mas. Nggak lupa kok. Di Abiu. Gimana kamu Abiu? Bubu. Jangan Di gitu sore sayang. gak mau pulang. Yang ku ingin rapi tak sayang nangis ning ati tansah keingat janji janjimu kuwi nglarani ati
Biar kelihatan imut cute apa Bapak? Garam Cina. Sing mok rasake. Dadi ini rasanya iki beda-beda ya, Pak. Ya nek rasa mbero mikir Rom dina iki bengi iki. Oh, aku sing tak Ya rasake. rasa Ada deh. ada deh. Aku arek kok Rom. Aku juga. Arep tak soto barang. Iki kembung malah iki asline. Aku sing tak rasake ya kok bose wedok kok randang Kok nyawer. gak ndang nyawer gak mulai mek duit sik ngono ya. Tamangko omahe adoh lho ya. Cedak Rom, mlaku tekan. Oh iya oke. Mae tok mang sing wek Iya, aku karo Mae. Dik Yesila mang matur nuwun nggih Mae nggih pun Mae. diambilke nggih Mae nggih. Hahe aku iki Cinderella kok mau undang hahe. Ya ampun. Nek tak jeloki kok. Lek rabi karo lekmu apa piye Mas? Mungkin seneng aku Iya, lucu-lucu. lucu sampean iki kok. Iya. Iya sayang, iki aku tak ngaturi Mas Mas juga antri lho ya. Terus sejati Mas. Cileh mami iki lho Mimi. Bocah di Udik, kuliah di Palembang. Asik. Nggak nyanyi juga ya Pak ya? Asik. Sampai ya Pak? Iya, iku garam Cina iku beda karo garam Togo Bungu Pak. Ya. Beda Beda trasek ya? iku Iya, trasek, podo trasek. ae, Oh Dek. iya iya. Ya, nggo sedep-sedepan kok. Mas mau nyanyi sendiri enggak? Mau nyanyi? Temennya. Apa Mbak nyanyi cantik? Mbaknya ini loh ya. Ibu Mas. Oke.
Oke, napa? Iya Bukit Berbunga sih toh Om. Engko lagi iki mau apa Dik? Jangan apa? Jangan bertengkar lagi. Terus mau gulu pedet. Nek sing garam Cina gak pati ngeruh aku Abang. Diganti aja ya. Oh musik. Oh, gak nyanyi lah sementing musiknya muni. Wis aku ora iso nyanyi lah penting musiknya rembrol ya. Oke, baik. Cupno YouTube ae. Cupno YouTube ae MP3. Garam Cina. Lu orang mau nyambut temen lu. Lah musiknya Cina. Oh iya. Aku nek nggak. Cimo, apa moci? Moci, hai ya ya, busuk. Mas ayo Mas, Bukit Cimo. Berbunga ya. Apa Mas? Oh, mama ngedol.
Sapa? Purwati. Purwati. Nduk, apa Mas e? Purwanti. Garam Cina nyuwun sewu kirangan. Musiknya tok mbro piye iki tek ngene-ngene. Masukku wis aku gak apal rapopo ora ana nyanyine ngono. Musik Sing penting kok musike. sekson. Oh, joget lah. Yang penting joget karo musike, Mas. Apa ya? Apa, Pak? Gak apa-apa Pak, aku nerima Pak, Mas yo kari loro Pak. Oh, gak sidaya kan Mas, jangan bertengkar lagi, Lagi. Mas. Me, Ya. Ya. Aku seneng TikTok. sapa TikToknya jenenge coba sapa Pak? Ayo tebak, TikToknya apa? Arom sempak ngono. Lho kok aku sing mok pisoi, kowe kena lampu-lampu karpem dhewe malah arep. Piye? Iya piye? Lho. Muni krupuk ngono ya. Kita gawe iki ya. Ya. Arum sapa ya? Mbok lali ya. Arum sempak ket ae. Mbok lali jare. Wow, jeruknya itu loh. Jeruknya banyak sekali. Pohon-pohon berdiri semuanya. Yang punya jangan bertengkar lagi, Mas. Pak ya. Sungguh sangat menyiksa aku. Padahal kau beri apa yang kau mau, tapi kau tak mengerti aku.
Gusti Putri niki dawuh sing gadah damel ingkang kagungan kersa ngersake sampun mawon nggih. Sampun Bapak, sampun nggih. Sing kagungan kersa menghendaki sampun cekap sementen mergo mas-mase mboten tertib. Wong sampean nyawer tak tampani, mase nyawer tak tampani kok senengane kok kudu gelut iki ndak gene ngono Cacah. Iki ora acara desa Mas, iki acara duwe gawe. Ora Pak, wong aku roh dhewe kok Pak. Ora ana kira roh piye kok iso. Wes tutup Mas, tutup. Karo ngenteni sing ngguri tutup. Niki kehendak saking sing duwe gawe Mas. Nek mboten sing duwe gawe kula nggih mboten wani ngrampungi.